entuk pirang lakon iki, Tru? Mbuh ora tak itung iki mau. Yen tak itung kabeh nganti tancep kayon, insyaallah iki 8 lakon dadi sewengi. 8 lakon dadekne sewengi ning anggarane tetep mung sewengi. Ayo. Ora masalah. Ora masalah. Abot-abote lakon Banjaran ora ngalahke yen Bratayuda tur rampasan. Kae, Pak D Kasim kae, lho sewengi iki mateni wong pira njajal ngono kae. Ayo merga Bratayuda. Ha iya kaya ngono kuwi. Heeh. Lah ning kene awake dhewe kan gah, angger mati ayo diuripke, diuripke. Ha iya ngono kuwi. Dadi wong enem iki sing tukang uripke. Ha iya nggih. Nggih matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Wah, nggih. Sak gaduhing nalar sak kadaring lampah. Nggih namung mrica kecut sak uni-unine yektosipun kirang trep menawi kula menika sowan wonten Laladan Klaten merga mriki menika kedunging kabudayan mliginipun pedalangan. Kaya nguyahi segara paribasanipun. Ning gandeng nampi dawuh saking pepunden kula Bapak Haji Romli kaliyan Ibu Hajah Sukamti ing sampun pikantuk amanah kados mekaten tartamtu badhe kula endahaken sakiyating tenaga lan ugi sakiyatipun anggen kula atur panglipur dumateng sedaya para lenggah ewa semanten kok saged dados mareming penggalih kula ngaturaken panuwun kosok mangsulipun menawi anggen kula ngaturaken pagelaran menika kok dados cuaning rasa menawi benjang-enjang badhe dipun potong anggaran kula mboten napa-napa. Ora bakal dipotong merga wis dilunasi sore mau. Ayo nggih. Betul, pancen kaya ngono kuwi. Nggih, ngoten niku. Rekaipun sowan komplit kula sak kanca saking paguyuban Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Nah menika paranggana ingkang sowan menika jangkep kadang-kadang pengrawit mboten wonten ingkang cicir kalebet kadang-kadang sopir lan ugi peniti sound system streaming sedaya sami sebo wonten Laladan kerajaan mriki. Enek sing mambengi duwe gawe ya nekat ngenong bengi iki. Iya ngono kuwi. Nek kanca kali. Nggih, matur nuwun. Waranggana ingkang sebo menika wonten nenem ingkang njawi piyambak menika kadang kula nem ingkang yektosipun saking Laladan Ngayogyakarta ing sampun hijrah wonten Sragen awit kagarwa dening kadang kula nem Ki Dalang Aji Tandhatama nenggih Mbak Lia Sundari menika. Ugi sak menika sampun dados trah Klaten. Nah, alhamdulillah. Sarasilae piye? Mbuh aku ora roh pokoke dadi tus kene pokoke. Wong angel ngono iki diurutne angel ngono. Ayo ora pegel kok diurut. Ayo ngono kuwi. Alhamdulillah Mbak Lia Sundari nggih. Angka kalih menika ingkang titianipun ninggal. Pelatipun tasih putih nggih. Kados penggalihipun suci. Menika Mbak Tri Hastuti Retnawati saking Pulau Gadung. Ingkang sowan nggih. Ning hijrah. Iya, neng Ngawi. Nggih, Widodaren Ngawi. Mila menawi dipun sorot wonten streaming dipun tayangaken prasasat kados Widodarin Darat menika Mbak Tri Hastuti. Saking Kahyangan Dandang Mangure. Ayo, ingkang sampun dipun ruwat kalian Sadiwa. Ayo. Ayo. Tri Hastuti Retnawati. Angka 3 menika sapa, Truk? Menika titian dalem ingkang sinuwun. Nggih. Sinden Gawan Kotak. Nggih. Ibu Sukesi Rahayu. Yai mriki ngendikanipun Pak Deyaka wis sampun akrab menawi kalih Bu Kesi. Kuwi Bu Kesi tasik enem menika sampun wah jan ngambah Laladan pundi kemawon sampun malih kok Klaten. Nganti tekan Pulau Jawa pundi wilayahe dereng nate dipun sindeni Bu Kesi. Aja kok tanah Jawa sak Nuswantara Indonesia sampun nate dipun sindeni. 5 benua semua pernah dikunjungi oleh Sinden Kesi karena ilmu sindenannya. Lha kuwi kaya ngono kuwi.
bejane awake dhewe. Ha iya. Aku nang luar pindho wis kapok. Ha iya. Ha iya. Parandine bukesi 5 benua. Numpak pesawat iki ora gampang lho, Truk. Suwi lho kowe. Ha iya. Pesawatku ora iso suwi. Ha iya. Jer transit ae. Ha iya. Ha iya ngisi bahan bakar. Heeh, karo ngrokok. Bar kuwi terus take off neh. Ha iya. Transit neh. Ha iya. Anggen kula bebrayan kalian Bu Kesi menika para lenggah awit saking pangestu panjenengan sedaya sampun nurunaken anak ingkang cacahipun sekawan. Papat. Ya, Sing barep nggih nderek mriki Mas gelar pamayang kelas kalih SMP. Nomor 2 kelas tunggal SMP. nomor 3 kembar dampit kelas gangsal SD. Sing to kuwi jane mbayi apa mencret? Usa urut anake gange cedhek-cedhek ngono kuwi lho. Lho. Kuwi pancen kanugrahan saka Gusti kaya mangkono. Awake dhewe ra iso nyelaki. Lah mula disuwunke pangestu marang sedaya para lenggah, muga-muga kuat momong karo anak-anak kabeh, yen perlu muga-muga nganti anak putune bisa nderekake marang Pak Romli sok awake dhewe ya iso nggelar tasakuran pernikahan emas 50 tahun kalih Bu Kesi. Lah elok ayo. Jaman sok ya calone awake dhewe. Ha iya, Nanggap apa ya? ayo. Aku arep nanggap Lorenza. Ayo. Bu Kesi, pripun Bu Kesi iki pen awake dhewe iki dilang taun Mas apa ora? Lah ya to Pak iki piye to Pak? Pak arep menyambat kanca-kanca ya ampun nek sapa sing disambati. Mbok sambat karo Mbak Tuti Mbak Tuti ya ampun ora krungu bar sewune. Ayo. Loh, malah nuwun sewu kaya Mbak Tutik piyayi los ngono kuwi malah biasane panjang umure. Lho, ngono kuwi, ngono kuwi. Piyayi waduang ngono kuwi. No problem ngono iki serang gagas iki dosa apa ora? Ya gagas wong ya kuwi piyayi kaya ayo ngene piyayi los. Kaya ngono kuwi luar biasa. Saya mau latihane kanca-kanca sinden dijak ngebor bareng. Ayo. Piye cah? Aku jane pengen ngene, wah ngene seneni. Ayo. Monggo janjane kepingin berpartisipasi, menuangkan ide dan karyanya untuk ngrembakake Madangkara. Lho kaya ngono kuwi. Ayo hebat to kok. Iya. Lah, sak banjure sakwise Bu Kesi menika, waduh, iya, jan arang-arang melu. Ha iya, Ning piyayine walah isine mung mesam-mesem, mongan-mengen. Nggih. Sapa? Mbak Wanda Amara. Nggih. Wanda iki tegese muka atau wajah, Amara iki tegese penuh dengan nafsu. Saru kuwi. Loh, tegese nafsu utawa kemauan utawa hasrat, semangat untuk melestarikan iki budaya sindenan kuwi mau. Lho, ya ngono kuwi. Ayo. Tak lem ben kerasan melu awake dhewe. Ayo. Mbak Wanda menika saking Laladan Jogorogo Ngawi. Jogo wis ngarani raga ki awake. Sinden sing pinter jaga awake ya Mbak Wanda. Ora nek kabar biyen nganti saiki dheweke iki terus duwe pacar terus selingkuh karo wong lanang liya. Ora nek critane. Saka taate, saka takwane ya Le. Saka primpene. Lah iya iki. Jogorogo Ngawi kaya iki. Hah, jan luar biasa iki. Merga kaya Mbak Wanda niku kula upamakaken kaya gedang sing wis suluh ngoten nika. Gedang sing wis suluh. Aja nganti dipangan karo codot-codot sing ora tanggung jawab. Kalajengaken menika made in saking Kota Tahu Kediri. Nggih. Menika Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto, sarjana seni. Mbak Wanda ya sarjana seni nggih. Wah, sama juga sarjana seni, Sarni. Ayo. Nggih. Ayo nggih. Mbak Birgita menika luar biasa piyayine ya niku kewes luwes.
centil, manja. Ha ngoten niku karaktere Mbak Birgita kaya ngoten niku. Dadi pamane dadi pacangane arep nesu ki angel. Mergo anggere Mbak Birgita wis mesem ngoten niku wong lanang endi sing ora ceblok jantunge. Mula anggere dadi pacare lara jantung kabeh. Ayo. Lajengaken Dek wis angkat tangan Dek Ihsan. Wis Pak, ayo. Pak suwalku nanti Pak, suwalku Pak. Ayo. Ketok le Kediri ayo. Ingkang minangka pamungkasing pasiban menika Genduk Winong Nawangsih. Inggih. Mitin saking Tulungagung, matur nuwun menawi piyai mriki sok mirsani wonten YouTube Kuntadi Channel mesti apal kalian sinden-sinden Madangkara. Alhamdulillah. Sing mirsani parandene isih lumayan akeh ya, Truk. Nggih. Alhamdulillah wong ngendikanipun Pak Suroso. Laladan Jatina mliginipun kerajaan mriki menika piyai maindhit kalian wayang, maindhit kalian cerita wayang utawi lakon. Lho niku. Saya keluarga besar Pak Romli Sagotrah menika kagungan kapitayan bilih lakon wayang iki padha karo donga. Ha niku. Yen lakone iki apik dadi donga sing becik tumrape keluarga dijabahi dening Gusti ingkang nyipta jagat. Mila anggenipun nglestantenaken budaya, anggenipun milih lakon nggih mboten bahen-bahen menika wau. Kuwi saka Bagaspati nanti insyaallah nganti sak rampunge si Salyapati Pujawati. Iya. Ya Genduk Wanda Amara coba kaya apa iki diaturake. Nggih. Jumeneng eman-eman. Ayo. Ayo ndah, jumeneng ndah, coba kaya apa ayo ndah. Kaya wong Ngawi nyeluk ya. Ayo ndah, piye kabare ndah? Ayo. Renek po. Siap ya ndah. Pripun, Pak? Piye renek po? Boten. Oh iya. Sepi. Nggih, Pak. Ah, nyebrang. Sepi kok nyebrang. Lho, kowe ora ngerti dalan galek sepi. Ndang nyebrang kok. Oh alah. Lek rame bres ngono ora. Rung klino banyulane ngene iki, Dek. Ayo. Klino turu blekitu. Ayo ndak nembang coba kaya apa? Sing anu berbau katresnan. Ayo. Apa karyane Mbah Sukron apa sampean sing sok nembangake apa? Ayo coba. Napa nggih, Pak? Bebas, pelok Niki langsung dandut boten angsal lho, Pak. Hah? Lho kudu ngangge langgam wong sampean piyaine karaktere halus Oh, kok. ngoten. Arep langsungan kaya barang colongan ae ora. Alon-alon sik ora. Apa ndak? Sri Uning boleh. Sambung wanci dalu boleh. Sri Uning mawon. Oke. Nggih. Dawane Asmarandana? Nggih. Oke, lho ngono kuwi lho. Ya nggih. Piye ndak? Iso ndak? Nggih. Budha ndak? Nggih. Jos. Ora kaya Birgita protes ae. Suwalku ndi, Pak? Suwalku. Ayo, Asmarandana Sri Uning karyanipun Rama Haji Sukron Swanda. Ayo. Neno Putri Kangsu Lestieng warni Sri Uning Mustika nano labuh tresna prapteng layon kowe neng Madangkara iki sinden tergolong paling anteng, paling meneng iki ngopo to, Ndak? lah anu Pak napa nggih kan menengan Pak Menengan piye? nggih meneng Karaktere pancen pendiam ngono kuwi.
Insyaallah. Lah engko ora mengecewakan lek sampean rabi lek sampean gur meneng. Ae kaya debok ngono kuwi. Nggih mengke lek ampun rabi nggih mboten to. Oh iya. Wis mulai kena dipancing iki wisan. Dhek wis berani membela diri wisan. Ayo nggih. Ya ngono to Ndak. Wong duwe omong ben kancane akeh ora meneng wae. Kancane mangan ngono ya ora gelem mangan. Kancane ngombe ya ora gelem ngombe. Ditari apa gedak-gedek. Enek wong lanang ganteng ndingkluk. Jarake wong lanang astagfirullahaladzim. Dijaraki TikTok, halo Wanda, mesti astagfirullahaladzim. Bareng dikeloni meneng ae. Wah, suwi lho ra metu iki. Ya. Aku ngeling-eling goleki iki mau. Ayo nggih. Dena, duruk perang-brung ayo. Tak prangkung bajana Mbelani sapa ndak? Bebela wirat Terus bar kuwi Sri Huning piye ndak? Tan wurung Sri Uning gugur. Lek sak circle ngene iki mesti ya mudeng diumpani. Ayo, ora sak circle. Sri Huning piye? Irangan, Pak. Ayo. Tak circle iki. Ayo. Ya, keri dhewe ndak. Mongko mustikaning Tuban piye ndak? Ayo. Wah, bingung dek isian. Ayo. Dadi kusu kritik nesu ora? Mboten, Pak. Lek suaramu lho, Pak. Suaramu wis apik, wis alus, becik, sampean yo ayu. Ning lelewane sing penting. Dadi yen jumeneng karo nembang, wetengmu aja kok jok ning ngono kuwi. Dadi awakmu rada ngene to mau, madhep rono ya. Nah, rada ngono kuwi. Dadi rada apa bokonge guwak ning mburi sithik. Set. Ayo. Nah. Pripun lho, Pak? Caramu ngene kaya wong tawa malahan ora. Monggo Pak, ora ngono kuwi. Sithik kok kakean, sithik set ngono kuwi. Sithik. Sithik, set sithik. Niki kirang. Hah? Kirang niki. Kurang sithik tak, sithik. 3 cm, sithik. Set. Nah. Ngono kuwi. Wis ta ngono to? Menengo sik, baru kuwi kanca-kanca gendong ngene. Nah iya. Ora. Yesus. Yo ndak, yo. Sriyaning mesti katuban laku tresna lan sabaya marang Raden Wirataya
timurane to. Eneng ket sore mau wis klenengan. Apik kok Cak Bagus ya anggere ngangge landung ngene malah kendangane jos. Ae keren bingungane kancane. Ayo. Dodok dlong. Bang Kamit piye? Piye? Ayo, yo ndak entekne ndak. Katresnane wirataya Irama seger. Pur yo. Oh yeah. Oke. Terima kasih Wanda Amara. Ya, saking Ngawi, ya. Nah, menika wonten dawuh saking pepundhen kula Bapa Surasa. Nggih. Pak Dalang kula request bawa dandang gula pelok barang tawi banjet. Oh nggih. Kadawaken jenang gula ingkang nyekar Ibu Sukesi. Wah, iya, wah. Eksis Bu SR neng Klaten. Ayo. Bekesi, wah luar biasa. Ya mergo mbiyen yo nderekake dalang-dalang top Pak Anom Surata. Mak mantep pantus Pak Purbasmara. Mula ya ora neh ramukal. Ora mung piyai Klathene ngendi wae iki karo Bekesi racake do pirsa. Ha iya. Kowe angger enek sinden kaya Antasena. Bekesi, ayo. Nggih, Pak. Saiki kok sampe ra ngono Bekesi ora? Nggih, Pak. Ngono ora ngono. Nika kan tasik alit. Sakniki kan kula sampun Gedhek nggih. sakniki sampun tuwek. Ampun suwek. Beda karakter ya Bu Kesi ya. Nggih no, dulu kan masih anak-anak. Riyen tasik lari alit, Nggih. polos saking desa. Lah sakniki kan sampun hijrah teng kutha Solo. Sak saged-sagedipun sinau basa Jawa, tata basa Jawa ngaten Mas Cahya Kuntadi. Waduh, halus kaya ngono.
Ini mboten namung wonten panggung lho Pak, menawi wonten griya niku Bu Kesi niku anggere nuwun sewu nyepakaken wedang teh teng kula menika saking katebian sampun laku dodok nggih. Alon-alon ning akhire kutah wong dhek geblak ngae. Pak grobyak pecah akhire. Mula saiki anane mung apa gelas kok gembreng kae mergo tartor. Ning bar kuwi terus anu gawe wedang teh neh ngoten niku terus rada halus ngoten niku didepne kula bar niku nyembah kula mak teplek kalian muni monggo Mas Cahya Kuntadi unjukanipun ihi ngoten niku. Jan. Mbiyen sik polos saya. Si polos karo ya wis. Bu Kesi, ayo Bu Kesi. Dandang gula banjet iki pamundhute Pak Suroso mesti mewakili keluarga besar menika. Nggih. Monggo Bu Kesi. Larsa ora tau ketok ya, Tru. Ngapa? Ha krungu iki ampun arsa iki kelingan kuwi. Ha iya nggih. Lagi umroh. Ha iya nggih. Entuk cetu Bapak Haji Romli kalian Bu Kamti nggih tasik lenggah Bu Kesi. Wah, tasik kepareng menika Ibu. Bapak nggih. Sehat. Piyayinipun Ibu lemu. Nggih. Ayem, tentrem. Padha sampean biyen nalika urung tak palakrama. Awakmu ya kaya cacing cilik ngono kuwi. Ning bareng, "Oh, saiki piye? Saya lemu." Ha iya. Omahe rong klakon tingkat wetenge wis tingkat dhisik. Mulya le, heeh, rasane tentrem. Pak Deyaka ugi tasik pinarak lenggah. Wah nggih, waduh nggih. Sembah nuwun Pak De kaya keraya-raya ngantos jam setengah kalih tasik kepareng berkah ingkang putra. Kula namung saged nderek nyurung donga mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Anggenipun momong dumateng para kadang-kadang seniman dalang ing wewengkon Klaten lan benjang dalu para kadang-kadang dalang Klaten menika sami ngawontenaken kegiatan dharma wayangan ingkang temanipun peduli bencana. Iya ning cedhak Merapi nggih. Ingkang ngasta menika Mas Bagong Darmono kalian Mas Muhammad Bayu Waji. Aji Mas Bayu Haji, Mas, putrane Pak Anom Suwargi. Oh iya. Suwarjo. Monggo. Aja melek
dadi tembang Dandang Gula iki ya ngemutake marang calon-calon manten mligine manten kakung yen milih bojo aja milih karo wong ayu karo wong sugih. Napa malih Bu Kesi? Ping telu pangkat aja mung milih sing sugih, ayu lan pangkat. Merga napa? Sing jenenge Raja Brana niku bisa gempur, rupa ayu niku bisa luntur. Lah niku. Mula golek ayu monggo, ning ayu lair nganti tekan batine. Ayo siap. Amin. Ayo ngono kuwi. Ibu. Iku bisa sambang ora. Karo nyuling. Keneng sambang menika ugi dipun kersakaken lumantar WA saking Bapak Soekardi Temuireng Jatinom Klaten. Lumantar WA. Ayo iki. Ugi menika Assalamualaikum Pak Dalang saking Padepokan Sumur Njolotundha. Laladan Widodaren Ngawi nderek wungun saking kula saking Mutakhin Abadi. Ayo nggih. Saking Mbak Kiki. Waduh apa ki Mbak? Nggih. Titip salam dari Pak Taslim. Wah nggih. Nggih siap. Apa ki? Tulisno Mas, aku njaluk lagu Alamate Anak Soleh. Wah iya siap nggih. Ugi saking Mbak Tintun. Apa Tintun? Sehat-sehat Mas. Oh nggih siap. Matur nuwun. Wah jan le perhatian ngono lho ayo nggih. Wah iya. Atuti. Padha tene ora. Nggih. Bu Kesi ayo diaturake. Ayo jenang gula ayo iki. Jos yen sampean sing ngaturake. Perbab yo Mbak Karang Gede. Monggo, coba jenang gula. Monggo Pak Suroso dipun laras, Pak. Nalika
Nadyanto yen ben bengi krungu suarane Bu Kesi ning anggere pelok barang ngene iki senengku nganti seprene. Ha iya. Mergo jaman semono ya nun sewu saestu menika. Kula kedanan kalian Bu Kesi menika ya mergo pelok barang. Ayo. Nonton wayang ning nggen pagelaran keraton adalah Pimo Pimo lumo nempi. Bu Kesi nyinden yo maus. Langsung maune gletan mak grakak sapa iso kaya mangkono. Muga-muga sok aku iso disindeni piyai kaya ngono. Alhamdulillah le nyindeni kula mboten namung teng panggung mawon ning ngantos teng griya tansah dipun sindeni Bu Kesi. Ya pas mu dhewe. Apa? Matur sembah nuwun Bu Kesi. Mumpung larase taksih pelok barang nggih. Monggo nyuwun lelagon Semarangan karya Ki Nartasabda ing aslinipun nggih Piyai Klaten. Heeh. Apa, Tru? Jahe wana, monggo to dipun aturaken sesarengan. Yuk, dados. Jawa
tenan kepenak nggih. Nadyan to sak wujud-wujude gamelan iki Kyai Berkah Slamet parandene ya wah. Yen pelok barang ya jos tenan. Ha iya tenan. Luar biasa temenanan. Heeh, terus lek nggih bajutan ngene iki ya ora kesel. Ha iya. Ning marai ngantuk. Ha iya. Singgole muni. Ha iya. Nggih, nggih. Lah mula ya saka kesele gamelan sing kenong 5 nganti ser. Nah, ngoten niku jane kula mboten ngerti. Lah Pak Teguh wau dalu ndelalah kok ngenong. Pecah iki banter. Mike Ajima sing tinggi. Krungu kula wae ya iku kudu diganti, gawake kok omah. Sing pecah dandake, Lebokke nggaden. ora sae lele ora nggih. Dandake diserviske men waras meneh, sok nggih nyambut gawe meneh nggih. Panjenengane Mbah Sukron Suwanda semadun nuwun menika Pak Deyaka sak wayangipun menika nggih Mbah Sukron. Sound system menika saking Bukesi. Dados kula niki rabi mboten modal napa-napa. Modal kula mung gedang emrata litur basa. Ayo. Iya, Saestu ingkang kula aturaken Pak Deyaka lak ngendika, "Mas, biyen ki dalang rung duwe sound system aku wis duwe dhewe." Ha ngono kuwi tenan. Ngangge aki-akine 6 ngono kae. Lah kula nggih ngoten. Mayang ora nggo sound dasare ora duwe. ha iya. Akhire no rekake obo kalih operator sound sing nyewa panitia. Mas nyobi nggen mik dalang Mas. Base mang tawe Mas. Ekone mangilangi Mas nika tribele mang suda Mas. Ya Pak Dalang. Aku rene iki sing mbayari panitia dudu sampean. Sampeyan kok cerewet iki ngopo to? Lah aku bar kuwi terus surem dewang. Para kingking. Ayo kingkin ayo. Akhirnya Bukesi piye Bukesi awake dhewe kaya ora duwe son akhire kaya ngene. Dek ora melu cahe. Bukesi cancut duwe sawah ning Tulungagung, dol bacut tukokne sound system seprene iki. Ha iya ngono wah temenanan luar biasa. Iki ya rekake nyonto Mbah Sukron iki wis tak hakke marang anakku si Rambu Basundara. Bayang iki. Bayang iki. Basundara sing wingi bengi dinggine RRI ya nek gelar pamayang. Di Brahma ora perlu dek golek dhewe. Dia kan pinter ndonga. Ayo. Ndonga dikira gamelan teko dhewe. Ayo. Ayo. Sirangkung wae ya wis piye lah ditata luwih dhisik men sok ora semrawut mergo elek-eleke keluarga elek-eleke anak yen nganti geger karo dulur mung perkara bondo warisan lha kuwi tenan kuwi ya kaya ngono kuwi mula yen Gus Idam ngendika kae lak jangan diperjuangkan mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati lah ngono kae. Ya bener aja ngomongane mati ya nembang ya. Saya coba kaya apa langsung 3 Mbak Tutik, Mbak Winong, Mbak Birgita. Rakit tang siji cara saiki. Ya, ngono kuwi mergo sing mirsani ning YouTube ya wah tenan. Katrisna Sejati cocok ning karo lakone ya. Wah, idemu bagus tak ambung bar iki kowe. Ane lakone Katrina Sejati. Ha iya. Idene Winong apik cemerlang iki. Ha iya. Katrina Sejati diaturake karo Pak Haji Romli karo Bu Kamti. Ning Katrina Sejati cara saiki ya tetep jos. Oh iya. Yo coba langsung kemawon coba kaya apa Katrisnan Sejati ora mung lagu ning lagon menika saged numusi dumateng keluarga ageng Mbah Romli. Oke, ya yuk.
Ngapunten Pak Haji Romli lan para bini sepuh menawi tembang ngeten niki kangge kawula muda. Tujuane napa supados sing jenenge piyai mirsani wayang sing seneng kalih wayang ora mung sing sepuh, sing enom ya seneng nganti bocah cilik ya seneng. Ngono ya, Gong. Heeh, kaya ngono kuwi. Dijengkas ngene sing mundhut ki mau alamate anak soleh. Ayo. Raketang mung sak apa iki jeneng sak rambahan. Iya, nggih. Ya karo nggih ndongake mugi-mugi Bapak Haji Romli kaliyan Bu Kamti putra wayahipun dados lare ingkang soleh lan solekah. Mila ngaturaken lelagon alamate anak soleh. Monggo sinten? Nggih Bu Kesi? Nggih. Monggo.
Matur nuwun ingkang tanpa upami, mboten namung keluarga besar Bapak Haji Romli, Bu Kamti, ugi sedaya para lenggah, para pamirsa, para penonton ingkang taksih kepareng jenak pinarak ngantos jam kalih menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kula namung saged nderek ndedonga mugi-mugi panjenengan sedaya tansah dipun paringi barokah saking Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya. Nyambut gawene ya kabeh diparingi lancar ya, Tru. Nggih. Merga sing jenenge nyambut gawe iki ngibadah, rejeki kuwi jatah, kabeh sing kepareng lenggah insyaallah entuk barokah saka Gusti Allah.